gawane mboke Dempik yo ngene iki. Pripun? Angel murukane. Genah ngerti nek bladeg aku anggar bali ngomah ki jaluk aku ki takon kemulan sing rapet. Ning ora kok ngerti-ngerti bali nyambut gawe teko ngomah bobok ya dadak nganggo daster judeg awakku. Nganggo kipas angin sisan. Lah sumuk. Mari ngentekne swara. Kok iso? Gak kuat imin aku. Ya, Nduk. Lanjutkan. Nah, semono kuwi wit ngono. Aku ngerti. Bisa